Ayo sone didol cak anje tuku mbenge ngarit maneh wis ayo. Kumbeng. Ayo gedhe kumbeng, gedhe kumbeng ngarit maneh wis ayo. Siap. Eh, kon nang kasin lit. Nang kasin, ndak lagi. Saur on the road. Ya. Eh, kon nang kasin. Penak kan nek kok lek digrosok candhe omahe dhewe mulai cedhek. Ora asli dhewe ra gedhang-gedhangan. Ayo wis setelan BP tak joget aku wis ayo. Ah, ya. Sori mulai, Bos. Kena prank. Kamu nanya. Kena prank. Mumet. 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 Rapat karek mule ini. Bapakne susah iki. Pekupek rono ndak iso rono ndak iso temuni ndak iso. Lah anakku seneng to bantu berpolisi. Cita-citane lagi nek dadi polisi. Aduh, bahaya iki. Ora payule yo aku. Ini ngene yo. Martikan lah. Kecut sing yo. Kecut-kecut. Jadi aku sih nutut ya takdiran ya. Nutut mulai gue ya. Ya wes. Asli mantun iki wangsul kula pun sampean bandi akeh Mas, janji-janji gak kanggo. Solare sopo yo. Kanggo solare jane. Apa yo duh.
duk ora kena gas jek retek kadangan gak ngene hari kecamatan Sendoni nyewaku asal berita aja ono sing tahan ono akeh juga langsung viral di Indonesia swada mundur harap ini yang selamat alhamdulillah alhamdulillah so nyaman ngawong ini masih lah selama ini apa begini nih mas? Tenang dia. Kurang banter starter pusuwi itu banter. Lagu kira kok banter. Wis yo kolor nasib ini lur. Takbiran yo Oma. Iya bener. Yo rekreasi. Kami langsung ke ini kok. Yo wis betul. Niat rekreasi ora lawan. Pesan-pesan buat owner yang ada di Sumber Sewu. Tidak berani pesan. Kawan pesan wis. Podho nasibe. Podho ya. Podho nasibe. Harus sabar ya. Pesan nih. Pesan yo. Pesanin bro. Jadi aku merenung mau ngomong solusi. Solusi. Nemu solusi. Sama coba mas banjir di kono lo be oleh inspirasi. Jajal foto di kono atau latihan mesin di kono. Mau latihan niku gak gantung. Padahal ini latihan. Bisa jual salah no kalau ane sonmen lur ya raiso libur sonmen kabeh is karena is keadaan aja nih aku ingin nih tapi yo kemana keadaan ini yang penting gini wis usaha semaksimal mungkin kanggo sampean kabeh kanggo sampean pemburu ora kabeh gini wis berusaha pol gini gak iso ya wis memang awake dhewe aku rogi ono pimpinane ya wis gerah manut wis manut berarti Rizwanda anu deal bongkar ya yo. Pulang hari ini ya para penonton semua youtuber sing ngerti komeno rek info kasin gondang legi opo aman kok Rizwanda siap OTW job dadak lali sampean oh ini nang kasin barang takbirannya tapi kudu kudu penonton YouTube yo info kasin riyo on the road ngono ah sampean kan posone nutup dadi kan kano sahur on the road kan nanti mari nyar utang lek bolongan dadi sampean ono sih ono ae sampe coro aku boe sok macare takolit Gilur dari pulang lur positif pulang lur positif BP pulang sama Rizwanda.